Jam 5 sore aku ning kene, aku dikei Mas, nomor Boy. HP. Siapa ki? Priye iki bolo kok ben iki ora ngambeng-ngambeng apa priye? Ngambung kok gue werek-werek. Lah, biasane senenge ngambeng. Ora iki ya. Sok mangkat, sore mangkat. Gel kaya ngomahe dhewe ambeng terus. Iya. Mas Boy, ini selangi duit ya, untuk kota. Kerjane sepi iki, Bos. Nah, beri Pak utang nyorano lagi. kotane yo ora iso ngenet ta, Mas Boy. Lah pak utange piro? Yo sanduene nggo tuku kota iki piro umumnya. Rasa larang-larang. Ora belek-belekke kaya kanca-kancaku. Kalem-kalem kapan pocan tak belekke ngesuk maneh dina Kemis, Bro. Iya ta nek njaluk tulung iki mesti kok iki. Modho iki dong tak SMS ora bantes. Ngomongnya Es. ora duwe